kali niken pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Nah, niku pun bener. Tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Budui ya ngono. Budui iki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi. Adik tapi megene. Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ya. Kita juga ATM. ATM apa? ATM Adik tapi nesunan. Oh iya. Ngoten suwae. Iya. Nah. Matur kene apa nek karo Busri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem